Dora putih. Jenenge wae Jemuah Kliwon. Wong Jawa ngendi sing ora kenal karo dina Jemuah Kliwon. Sanajan uripe wis modern, kenale mung karo sing sarwa teknologi. Nanging nek krungu tembung Jemuah Kliwon, mesti pikirane dadi werna-werna. Lan ajek digathuk-gathukake karo babakan klenik sing ora tinemu nalar lan ora bisa dibuktekake kanti metode ilmiah. Apa maneh ing TV-TV saiki akeh sinetron sing nyritakake dongeng kaya ngono kuwi. Sok mengkono wae masyarakat ya padha seneng nonton. Mbuh critane ngapusi, mbuh tenanan. Kanti dibumboni sing neko-neko. Acara kuwi ora nate kelangan penonton. Ora beda karo ponakanku sing jenenge Wawan. Bocahe wis ngancik remaja mlebu diwasa. Saiki kelas 3 SMA. Jarene sih wis modern, wong menyang ngendi-ngendi gawane HP BlackBerry. Tumpakane Mio sing lagi ngetren. Dene ana ngomah adepane komputer lan internet. Dheweke pancen orang rewes karo babakan sing mambu takayul. Ning nek ana wong cerita ngenani roh-roh alus, kupinge gage-gage dipasang, ngrungokake nganti tutup. Siji sing ora patiyo ndak senengi, Wawan seneng dolanan doro. Jarene mono kanggo refreshing ben ora mumet mikir pelajaran. Ning nyatane malah kedelarung-delarung. Mbok menawa iki sing jenenge imbase lingkungan tanggoku. Sing lagi podo mendem doro. Meh kabeh bocah nom-noman neng kampungku. Pripate ijo nek weruh doro. Ora esuk awan apa dini sore. Gawene mung podo nglapaki doro. Apa maneh yen krungu mbesute doro. Wis mesti podo rebutan. Arep menyang ngendi Wan? Pitakone Mbak Yuku kang lagi nonton sinetron kesenengane. Bareng weruh glibete Wawan metu saka kamare. Jam neng dhuwur TV wis tabuh 23 waktu Indonesia Barat. Aku ora bisa turu, Bu. Arep neng latar sedelo. Wong awakku sumuk banget. Kandhane Wawan karo ngeblas metu saka ngomah. Udakara setengah jam Wawan mlebu ngomah. Mbak Yuku wis rampung anggone nonton TV. Malah lampu kamar ngarep lan kamar tengah wis dipateni. Terus mapan ngaso. Ana jero kamar, Wawan bola-bali nyoba ngremake mripate. Ning tetep ora bisa ngliyep. Mbuh lagi mikirake apa? Mbok menawa wae lagi ngerancang strategi kanggo adon-adon doro esuke. Bola bali awake diringake ngiwon nengen. Ning ya meksa ora merem-merem. Usanane dheweke banjur nguripake komputer kanggo dolanan game. Nembe klithah-klithih nyeplosake steker dumadakan. Keprungu swara gemlondang kaya swarane kucing arep nubruk tikus. Ning lebare kuwi keprungu swara sikile manuk sing kepleset-pleset ning dhuwur seng. Wawan sing dasare lagi mendem doro banjur agi-agi metu saka ngomah kanthi alon-alon ben ora keprungu ibune. Dheweke ora sida dolanan komputer, sirahe plingukan goleki sumberi swara mau. Ning dhuwur seng pojok lor katon blegere manuk putih remeng-remeng mung kesorotan lampu saka omah ngarepe. Wawan yakin banget
yen manuk kuwi mesti doro. Kek sajake klebu doro sing apik sing larang dol-dolane. Kanti menek wit sing ana sandinge. Wawan nyoba nyekel doro kuwi. Ning yo ora gampang, malah sajak mbebeda. Doro kuwi mung mlumpat-mlumpat ngendo ning ora gelem mabur. Bareng digusah mawa kayu. Nembe mabur lan mencok ana antene TV. Wawan jupuk jaringe adine sing mau awan kanggo golek iwak ing kalenan. Jaring diuncalake menyang doro kuwi. Neng yo meksa ucul ora kecekel. Saiki darane mabur maneh arah mangulon mencok ing wit pelem. Wawan enggal-enggal nututi. Tekan ngisor wit pelem dheweke bingung. Kepriye carane nyekel manuk kuwi? Yen dipenek wit pelem mesti doyong ngalor ngidul. Wong pange wae durung pengkuh. Apa maneh? Mengko yen nganti tiba mesti ngeget-ngegeti tanggane. Ora dadi bejane, malah didakwa arep nyolong. Sidane wit pelem banjur dirok lan doro sing diubur-ubur mau mabur meneh mengulon mencok neng wit blimbing. Mureh ora kelangan lacak, Wawan mlayu ngututake abure doro. Tengah wengi ngancik tabuh 24 ora direwes meneh. Ing jero batine Wawan pokoke doro kuwi kudu kecekel lan aja nganti kecekel wong liya. Kaya ngopo senenge Wawan bareng weruh doro sing awet mau diuber-uber kuwi mencok ning pang sing dhuwure wae yen disandhingake karo dheweke isih dhuwur dheweke. Wawan jangkah alon-alon nyedhaki wit blimbing karepe mono supaya ora ngetokake swara saengga ora ndadekake doro mabur meneh. Bareng wis cedhak makbruk, Doro ditubruk neng durung kecandak, malah mlumpat neng ngarep lawang. Wawan ngadeg maneh. Sak jangkah, rong jangkah, makbruk, Doro kecekel neng kaya ngopo kagete. Bareng Doro kuwi malih wewujutan sing banget gegirisi, wujud pocong sing kebak lemah lan mung katon raine sing wis bosok. Saknalika Wawan kami tenggengen ora bisa kemecap, tangane serawean acung-acung banjur mlayu sipat kuping. Tekan ngomah dheweke nubruk lawang brabat mlebu kamar, ndadekake kagete wong sak omah. Tangi kabeh padha ngrubung dheweke. Wawan kami gilan, tangane mung ngatung-atung blangkemen ora bisa ngomong. Mbak Yuku age-age ngiling banyu putih banjur diulungake marang Wawan. Ana apa to, Wan? Bengi-bengi ngene kok kami gilan? Pitakone Mbak Yuku. Wawan durung sumaur. Ambekane isih ngos-ngosan. Mripate jelalatan toleh-toleh namatake samubarang ing sakupenge. Aku wedi banget, Bu. Sumaure bareng wis rada sauntara. Wedi apa toh? Kowe mentas saka ngendi? Bapake Wawan melu nakoni. Pokoke aku wedi banget. Aku mah turu dhewe. Ngomong mangkono, Wawan nyandak tangane adine, digeret mlebu kamar. Munggah dipan banjur kurkupan selimut rapet jipet. Adine mau melu bingung. Weruh polahe kakange. Bareng swasanane wis rada lerem lan sajake Wawan wis merem tenan. Wong-wong banjur mbacutake anggone padha ngaso. Janjane kowe mau bengi kene ngopo to, Wan? Kok kami gilan kaya doyak setan? Sesuke Mbak Yuku takon karo nyambi masak kanggo sarapan. Wawan sing awit tangi turu mung jinggrung ning ngarep TV ora sumaur. Wewayangan kang gegirisi isih kumlebet gawang-gawang ing angen-angen.
Oh Owan, kowe diuri apa toh? Bapake nyambung pitakon. Aku diwurui memedi, gilani banget. Sumaure Wawan, karo pengkirak-pengkirik miwiti cerita. Wong saomah padha ndomblong. Mulane oleh seneng doro, wis ndang dilereni. Apa to lele-lele? Ora kelingan po, yen mau bengi iki malam Jumat Kliwon. Tanggapane Mbak Yuku bareng Wawan rampung oleh cerita. Kowe iki ya ngopo? Bengi-bengi gelayaran tekan omahe Pak Pardi. Durung tau krungu critane wong-wong po. Genah wis kondang angkere ngono. Kelingan ora nalika bubar marib Gatot diweruhi pocong sindir-sindir regol. Kelingan ora nalika bubar yasinan Mbak Eni diweruhi pocong sing kepedhem separuh. Lah saiki malah kowe dhewe sing ngalami. Bapake Wawan semu melehake. Pancen udakara sesasi sadurunge kedadian kang dialami Wawan mau bengi. Gatot nom-noman ning kampunge. Tau diuri pocong nalika dheweke bali saka omahe Jumino sing manggon ana sisih kulone Pak Pardi. Gatot nalika semono nganti ora bisa mlayu, ora bisa bengok nganti wusanane dheweke ngeblak ora eling. Jarene mono pemedi kuwi gemrenggeng, mbuh ngomong apa? Mbok menawa arep nitip uling kanggo keluargane, ngenani panandange dheweke ana alam kubur. Ning ya kepriye maneh? Sopo to sing ora tratapan nemoni kedadian kaya ngono? Wong sing kendele setengah der wae ya mesti kaget nek mak bedengus ana memedi. Yo Pak, aku lagi kelingan saiki. Ning mau bengi iki aku jan ora gagas tenan. Apa mergo aku wis kena sirepe memedi kuwi yo Pak? Wong aku ki weruhe dora putih sing mencok ning dhuwur omahe dhewe. Dina-dina bacute cerita ngenani pocong sing tunggu omahe Pak Pardi wis sumebar tekan saindenge kampung. Meh kabeh wong ora ana sing wani liwat ngarep omahe dheweke. Apa maneh menawa wayah surup ngarepake maghrib nganti tekan wengi. Suasanane saya tintrim, prindang-prinding.